Ridha ta'ala wa li syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa wa dzurriyyati wa ahli baitihi. Khususan ila muallif hadzal kitab wa sayyidil wilayah sallallahu lana wa lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Qala mu'allif rahimahullah nafa'ana fid dharain amin ya rabbal alamin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-babu as-sadisu wassalasuna utawi bab kang kaping 36. Bab yang ke-36 ini hampir khatam ya. Hampir selesai. Nanti ganti kitab lagi. Iku fi fadilati iyadatil maridi ing dalem mertelakake keutamaane tilik wong loro. Fi fadilati iyadatil maridi ing dalem keutamaane tilik wong loro. Tilik wong mriyang, menjenguk orang sakit. Kalau ada tetangga kita, teman kita yang sakit, itu kita jenguk. Ini bagian daripada etika. Etika di dalam bermasyarakat dan juga kita mengikuti apa yang dilakukan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sampai Rasul itu kepada orang yang sangat membenci Rasul, orang yang sangat memusuhi Rasul saja, ketika sakit Rasul adalah orang yang pertama kali menjenguk. Sebab di dalam di Rasul tidak ada rasa dendam, tidak ada rasa pingin balas dendam, tidak ada. Beda dengan watak kita sebagai manusia biasa, kadang-kadang punya rasa dendam. Maka ini yang paling penting itu adalah perintah agama adalah wasil man qata'aka, yaitu menyambung tali persaudaraan kepada orang yang memutus tali persaudaraan. Ini PR. Kalau menyambung persaudaraan, orang yang menyambung persaudaraan dengan kita itu hal yang gampang. Ya. Tapi nek nyambung persaudaraan kepada orang yang memutus tali silaturahim kepada kita itu hal yang sangat sangat sulit. Padahal kayak wahsin man asaa ilaika, berbuatlah baik kepada orang yang berbuat jelek kepada kita. Ini sangat sulit. Ya. Kalau berbuat baik kepada orang yang berbuat baik kepada kita gampang. Tapi nek gawe apik maring wong sing gawe elek maring nyong sampean kabeh ki abot. Embane bisa kaya ki bae tingkatane wali. Tingkatane wali ne Gusti Allah. Kebanyakan akeh ora bisane, apa maning kadang-kadang kiai ini ora bisa ya. Ya banda gawe apik maring wong sing gawe elek maring nyong sampean kabeh. Iki perintah agama. Maka di dalam bab ini kita akan membahas tentang masalah fadilah atau keutamaan menjenguk orang sakit. Apalagi yang sakit adalah orang miskin, ya, ditekani, dijenguk sama orang yang punya pengaruh, orang yang dihormati di masyarakat. Kira senang tak kira-kira? Luar biasa senangnya. Ya Allah, alhamdulillah Pak Ustadz, alhamdulillah Pak Kiai, jeneng kersa rawuh. Ngan kersa teng gubuke kula, senenge ora karuan, luar biasa. Wong cilik ditekani wong gedhe. Ya, wong ora duwe apa-apa ditekani wong sugih. Ditekani orang yang dihormati di masyarakat, sungguh sangat bahagia. Lah, bahagiane kuwi dadi obat. Ya. Jadi bahagianya itu akan menjadi obat. Karena yang namanya obat itu bukan hanya berupa pil atau jamu, tapi kebahagiaan juga bagian dari obat. Coba kalau orang sakit selalu murung terus, pikirannya terbebani dengan berbagai macam persoalan duniawi, mau tambah parah. Makanya kalau sampean tilik wong mriyang, ki dihibur. Biar senang, jiwanya senang, perasaannya senang. Jangan kemudian malah nakut-nakuti, tilik wong mriyang. Pak, kami gonyong, mriyang wesan mati, Pak. Pak, tambah apa? Tambah perasaan ora karo, aduh, mati temenan kayaknya. Nggak boleh. Ya, jadi tilik wong mriyang kuwi malah ngadem-ngademi gawe bombongi pikir. Ya, coba orang tilik pakai wingi gonyong kaya sampe, Pak, mau mati, Pak. Wah, ini tambah. Pikiran ora karuan. Aduh, priben iki. Makanya yang kudu babnya itu kayak yakin nyong mati pisan. Jangan. Ya, kenapa? Kok kemarin ketika masih, apa namanya, masih mewabahnya virus corona banyak yang meninggal dunia, ya otomatis kan diisolasi sendiri di kamar, ya kasih makan juga lewatnya juga bolongan tok, nggak stres gimana? Stres tambah mati sih, tambah parah penyakitnya, ya enggak? Otomatis. Tapi kalau isolasi di rumah, insya Allah aman. Ya, aman. Kenapa? Karena bisa ada anggota keluarga yang menghibur, yang memberikan pencerahan, pengertian, ana sing ngladeni, sehingga apa? Pikirannya menjadi terhibur, menjadi bahagia. Maka kebahagiaan itu merupakan salah satu bentuk obat orang sakit. Sampean tilik wong mriyang ya, dihibur. Aja malah diweden-wedeni, engko mati sisan, aja. Dihibur supaya Nah, ini bagian dari cara kita menjenguk orang yang sakit. Ya. Syukur-syukur sama teka nggawa buah-buahan, nggawa jajan. Ya, senajan no sing mriyang ora mangan ki seneng. Sing mangan kan sing waras ya. Ya apa ndak? Nggawa jajan pirang-pirang, sing mriyang ora mangan, tapi sing waras sing mangan tam tem tam tem. Tapi bahagia, enak. Kenapa? Bahagia itulah yang menjadi salah satu daripada bentuk obat. Ya, paham ya? Makanya wong kuwi nek ditekani wong, apa namanya, dijenguk itu senangnya luar biasa. Ini merupakan sebuah kebahagiaan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala, ngendika sapa an-nabi, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alaihi, muga tetep ing atase Kanjeng Nabi, assalamu te keselamatan. Udu, tilik sapa sira kabeh. Tilik al maridha ing wong kang lara. Menjenguklah orang yang sakit. Jangan sampai ada orang sakit sendirian, merasakan sakit sendirian, bebannya ditanggung sendirian. Inilah yang menyebabkan penyakitnya tambah parah. Kena corona ora oleh padha tilik. Wong menjauh kabeh, seolah-olah mati karena corona. Ya pada ketakutan yang berlebihan sehingga apa? Tidak nambah sembuh, tapi malah nambah parah, malah sing mati. Kan nambah parah. Ya, jadi tangganya ora oleh tilik, kabeh ora tilik. Bahkan di rumah sakit pun sendirian. Ah, ya tambah parah. Kenapa? Tidak ada orang yang memberikan rasa kesenangan, tidak ada orang yang menyenangi, membahagiakan, tidak ada orang yang memberikan motivasi semangat hidup, sehingga malah tambah parah, lama-lama lama tambah parah, tambah parah, tambah parah, akhirnya meninggal dunia. Walaupun intinya bahwa yang namanya mati ya sama Allah, ya. Tapi kan sebabnya. Inna likulli syai'in sababan. Sesungguhnya setiap sesuatu itu punya sebab. Orang semerta-merta mati tidak. Tapi ada sebabnya. Apa kuwi meriang, apa kuwi tabrakan, apa kuwi kebakar, apa kuwi juntel nang jurang, apa kuwi kelelep. Itu semua ada sebabnya. Kok sugih? Iya, apa kuwi kerjane keras, apa kuwi warisan, apa kuwi nyupang, ya, pirang-pirang perkara. Jadi inna likulli syai'in sababan. Jadi sesungguhnya segala sesuatu itu mempunyai sebab. Namanya kalau dalam ilmu IPA namanya adalah hukum kausalitas. Ada sebab, ada akibat. Namanya kausalitas. Kudu ngerti. Ya, santri kudu ngerti, aja santri kok otodok, santri kok modele kok santri kudu wawasan luas. Ya. Ya, santri kok belajar ora gelem, ngaji ora gelem, maca buku ora gelem. Jadi santri zaman sekarang itu berbeda dengan zaman dulu. Santri zaman sekarang harus bisa mengikuti perkembangan zaman. Paham? Senajan sampean sarungan tok, tapi wawasannya luas. Ora masalah sarungan, memang tidak sarungan karo kopiahan. Tapi punya wawasan ke depan. Ya, punya wawasan yang luas, wawasan yang apa namanya, dalam. Jangan kemudian santri wis nganggone sarung, gedor-gedor nganggone sarung, wawasannya cepet, akhirnya serba nyalah-nyalahke wong liya, ah, percuma. Ya, jadi santri itu punya wawasan luas. Paham ya? Jadi jenguklah orang yang sakit. Kalau ada teman kalian, tetangga kalian yang sakit, jenguk. Watba'u lan ngenut mburina sapa sira kabeh. Watba'u lan padha ngenut mburina sapa sira kabeh al janazata ing jenazah. Nek ana wong mati ya takziah diiringake. Nah, ana wong mati jompetan wedi, pokoke mriki tangi. Ya ora ngono ya tangi ya. Wong mati ya wis. Jangan punya kepercayaan seperti itu. Engko ah nyong takziahe neng mayite wis langka aja. Justru ketika ada mayitnya itulah yang lebih utama. Takziah. Ngiring jenazah tekan kuburan. Suka-suka sampean gelem nyolati, melu ngiring jenazah, menyaksikan pemakamannya, membacakan tahlil, luar biasa. Kecuali sampean memang ada uzur. Uzur yang tidak bisa ditinggalkan ya maklum ya. Selama tidak ada uzur, maka bentuk rasa sosialisasi sosial kita sebagai homo sosialis, manusia sosial, kita saling mendoakan, saling memberikan penghormatan terakhir, kita saling menghargai, saling menghormati. Ya. Paham ya? Wattaba'u watba'u lan padha ngenut mbureni sapa sira kabeh al janazata ing jenazah. Tudzakir ya, tudzakkirukum ngelingake, tudzakir ngelingaken apa jenazah kum ing sira kabeh al akhirata ing akhirat. Tudzakir mongko ngelingaken apa jenazah kum ing sira kabeh al akhirata ing akhirat. Kenapa? Dengan kita bertakziah itu akan mengingatkan kita terhadap akhirat. Nek sampean ki sering takziah, nek sampean sering eling akhirat, oh iya yo, nyong bakal mati kaya kae. Ora wurung nyong bakal nusul, mu kapan waktune. Nek wong mati ki mesti innal mauta haqqun. Ya, yang namanya kematian itu pasti akan datang. Cuman kapan waktune nyong sampean kabeh ora ngerti. Apakah mati harus tua? Harus tidak. Apakah mati harus kecelakaan? Tidak. Apakah mati harus jatuh? Tidak. Apakah mati harus kena penyakit? Tidak. Kalau sudah masanya, إذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Ketika ajal pati sudah datang, maka tidak bisa diakhirkan dan tidak bisa dipercepat. Ora bisa malaikat teko Izrail ngono deke to mati nyong bae ngenteni kae nyong ngenteni tuan dhisik Izrail. Ora kaya kuwi bisa. Ora bisa dikompromi. Nek wis titi wancine, sudah saatnya, sudah waktunya, sampeyan siap ora siap ya bakal mati, kudu mati. Sampeyan taat maksiat ya kudu mati, terus masan masan. Jadi ora peduli. Wong mati ora ngerti sampean ngaji. Ora ngerti sampean taat ora. Pandes mati yo pandes mati yo mati, ora peduli. Itu kematian. Sesuatu yang pasti akan menjemput kita. كل نفس ذائقة, setiap diri yang bernyawa pasti akan mencicipi yang namanya kematian. Tanpa terkecuali. Kabeh bakal mati kabeh. Ya. Semuanya tanpa terkecuali. Jangan dianggap enteng. Lah, tinggal yang terpenting bukan masalah matinya. Yang terpenting adalah kita mencari bekal untuk kehidupan kita setelah meninggal. Supaya kita di alam kubur mendapatkan kenikmatan kubur. Supaya kita di alam kubur dijauhkan dari siksaan kubur. Ya, ini yang penting. Kita mencari bekal untuk kehidupan di alam kubur, itu yang penting itu. Bisa enggak kira-kira? Ibadah, sholat terutama tinggal. Eling-eling. Sembayang lima waktu, aja nganti tinggal. Duhur, asar, maghrib, isya, subuh. Kewajiban. Ngaji aja tinggal. Besok senajan sampean wis nang omah, wis istiqomah nang omah, ngaji aja tinggal. Iki pesen biyen kesene pakaiane abi kaya kuwi, aja nganti ninggal mulang. Istiqomah mulang, istiqomah ngajar, istiqomah ngaji iki ndadekaken sampean barokah manfaat ilmune. Aja kuwatir nyong mangane apa, mangan men sego. Ya. Paham? Jangan mengkhawatirkan sesuatu yang sudah pasti. Rezeki itu pasti sudah diatur oleh Allah. Cuman kita hanya berkewajiban ikhtiar. Berkewajiban usaha. Tapi nek santri gelem istiqomah mulang ngamalake ilmu, insya Allah rezekine dijamin karo Gusti Allah ora kurang. Lamun pertama kurang ya wajar, tapi engko insyaallah sudah beberapa tahun kok gelem istiqomah, mengko rezekine bakal diganti karo Gusti Allah, ora kalah karo sing kerja ngel dina, mangkate bengi balike bengi. Kalah karo kiai sing ngawan bengi mulang terus. Ya ora, bengi mulang, bar subuh mulang, esuk mulang, sore mulang, bar maghrib mulang-mulang terus diparingi barokah. Alhamdulillah. Jangan meremehkan ilmunya Allah, jangan. Paham? Wong duwe ilmu jangan meremehkan ilmunya Allah. Kenapa kadang-kadang ada orang alim kok hidupnya kekurangan? Kenapa? Ngremehkan ilmunya Gusti Allah. Ya para. Ngremehkan ilmunya Gusti Allah. Paham? Jadi wong kadang-kadang kaya kuwi. Ngremehake maring ilmune Gusti Allah sehingga uripe ekonomine serba kurang. Mulanya sampean kabeh jangan sampai meremehkan ilmunya Allah. Paham ya? Nah, jadi mengiring jenazah itu mengingatkan kita kepada akhir. Akhirat. Wong nek eling akhirat seorang mending ora kami dunyanan, ora maning-maning cinta maring donya yang berliwat tidak. Lamun duwite diparingi akeh, rezekine akeh, ya ora kelalen sedekah, ora kelalen disisihkan kanggo zakat. Kenapa eling mati? Ya Allah, jam sekali mati ya Allah. Kapan maning nyang nek saiki? Ya. Sama sama jadi sugih, duwite akeh ya ora lali sedekah, sedekah, ora lali zakate. Itu karena eling mati. Faqala, ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salam, muga-muga marhamat andim ali muga tetep ing atase Kanjeng Nabi Muhammad. Assalamu, keselamatan aidul maridi, utawi wong kang tilik, wong loro. Aidul maridi, utawi wong kang tilik, wong loro. Iku yamsi, mlaku sapa aid. Iku yamsi, mlaku sapa aid fi mahrafatil jannati, ing dalem pertamanan surga. Allah. Wong sing tilik wong loro, orang yang menjenguk orang sakit, itu orang itu sedang berjalan di pertamanan surga. Nah, ya, sing gelem menjenguk orang sakit, hatta yarji'a, hingga bali sapa ait, sampai orang itu pulang. Jadi nek sampean tilik wong loro, ya, tilik orang sakit itu sampean berarti masih berjalan di pertamanan surga. Masih berjalan di kebunnya surga. Maka jangan takut. Kancane mriyang ya ditiliki. Harga tang urunan 2000 apa 5000-an nggo tuku buah. Apa nggo gawe tuku apa ya. Ini bentuk perhatian kita kepada teman. Supaya apa? Supaya temen gue ya, berarti kan supaya temen tidak cuma hanya di sekolah, tidak cuma hanya di majelis, tidak cuma hanya di pondok, tetapi menjadi teman dunia akhirat. Paham? Paham enggak? Kam akhun syaqiqun laisa ab wa um. Ya. Banyak saudara yang raket seperti saudara kandung yang ya akeh ya, karena apa? Berdasarkan karena Allah, fillah ya, waftaraqna fillah wajtama'na fillah, berpisah karena Allah, bertemu karena Allah. Aja kanca ya sekolahan nang omah dhewe-dhewe aja. Jadi kanca kuwi ya sing apik ya karena Allah. Ya. Tidak cuma hanya di sekolah kancana, nang omah musuhan. Nang pondok kancanan, pada nang omah ora kancanan, tidak boleh. Jadi kancanan kuwi supaya bareng-bareng selamat bareng, apik bareng, ngaji bareng, nang surgane bareng, yarane kanca sing dunia akhirat, kerja bareng. Lamun sijine kekurangan ya dibantu. Kok segini kok akeh ya bantu sing kurang, namanya apa? Paseduluran, kekancan sing dunia akhirat. So, nang pondoke bareng, barang nang omah kaya ora kenal, tidak boleh. Paham ya? Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala, ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alaihi, muga tetep ing atase Kanjeng Nabi, wa sallama lan assalamu, keselamatan. Iyadatul maridi, utawi tilik wong loro. Iyadatul maridi, utawi tilik wong loro, awwalu yaumin. Ing dalem kawitane dina iku fardhatun, hukume fardu. Tilik wong loro pada hari pertama itu fardu. Pahalanya luar biasa. Ya. Yang pertama, wama lan tilik ba'da kang sawise awwalu yaumin iku sunnatun, hukume sunnah. Tilik sing nang ping loro hukume sunnah. Tapi tilik sing pertama ki hukume wajib. Ya, fardu ki banget banget fardhatun. Nah, tilik tilik pertama ki wajib, keduanya sunnah. Sama gak kaji bagi wong sing mampu, pertama wajib, kedua sunnah. Nanti secara wajib maning. Ya. Ya, iki tilik wong loro. Jadi Islam itu mengajarkan kita untuk empati, simpati kepada orang lain. Ikut membantu kesusahan orang orang lain. Jangan menjadi orang yang egois. Orang yang selalu memikirkan dirinya sendiri. Memikirkan nasibnya sendiri, jangan. Tetapi orang yang selalu, apa namanya, punya rasa empati, punya rasa peduli kepada orang lain. Paham ya? Bismillahirrahmanirrahim. Qala, ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alaihi, muga tetep ing atase Kanjeng Nabi, assalamu keselamatan. La tajibu, ora wajib apa, iyadatul maridi, tilik wong loro, illa ba'da salasati ayyamin, kejaba sakwise 3 dina. Ya. La tajibu, ora wajib apa, iyadatul maridi, tilik wong loro, illa ba'da salasati ayamin, kecuali setelah 3 hari. Jadi tilik wong loro ora wajib kecuali setelah 3 hari. Nah, setelah 3 dina tiliki. Nah, seneng ora kalau wong mriyang ditiliki, seneng ora kira-kira? Seneng ora? Seneng ya? Ya, sampean mriyang ditiliki, kancane padha tilik, ya Allah, kanca sekolah tilik, kanca ngaji tilik, seneng ora? Seneng. Aja kaya kuwi ditiliki yang motoke wedang pirang-pirang, aja ya. Ya sing pengerten no. Sing tilik pengerten. Aja suwe-suwe, tilike yang nggawa jajan. Aja tilik listening ngono pun ndelok wedang tekor ya sing ditiliki. Aja kaya kowe. Sampean sing tilik ya pengerten, ape tilik urunan duit, tuku jajan, tuku apa. Amun ora ya duitnya diamplopi, kok diwak. Untuk apa? Meringankan beban teman kita yang masih sakit. Ya, jangan malah membebani. Ingat, jangan malah membebani orang yang masih sakit. Ya, jadi tidak wajib menjenguk orang sakit kecuali setelah 3 hari. Waqala, ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man ada maridan salihan fa kharaja ma'ahu sab'una malakan. Man, utawi sapane wa iku ada tilik sapa man maridon ing wong loro. Man, utawi sapane wong iku ada tilik sapa man maridon ing wong lara, wong mriyang, solihan kang soleh, kharaja, mongko metu, ma'au, sartane man, sapa sab'una, 70 apane, malakan, malaikate. Ya Allah, wong sing gelem tilik wong mriyang, wong mriyang iku alim, pinter agama, wonge apik, kuwi sing arane bareng-bareng karo sampean kuwi keluar 70 malaikat. Nek sing ditiliki wong sing apik, sing mriyang wong sing apik, piye bareng karo sampean. Gusti Allah ngutus maring 70 malaikat. Sing iki wong apik, nek wong sing ora apik yo. Ya. Jadi مريضا صالحا. Wong mriyang sing apik bersama kalian yang menjenguk, Allah akan mengeluarkan 70 malaikat. يستغفرون له ويخرجون من بيت المريض معه ويدخلون إلى بيته. يستغفرون hale njaluk ngapura sapa سبعون ملكا له kanggo man. Ya. Sing 70 malaikat kuwi padha njalukaken ngapura kanggo sampean sing gelem tilik wong mriyang. Luar biasa ya. Jadi 70 malaikat kuwi padha njalukaken ngapura kanggo siapa? Kanggo wong sing gelem tilik wong mriyang. Wong mriyang sing apik, sing soleh. Ana gurune mriyang sampean tilik. Ustadze mriyang sampean tilik, kiyene mriyang sampean tilik, ki bareng karo sampean metu ki Gusti Allah di pengaran ngetokaken 70 malaikat dan malaikat itu memintakan ampun untuk kalian yang menjenguk orang sakit. Luar biasa. ويخرجون lan metu sapa سبعون ملكا. ويخرجون lan metu sapa سبعون ملكا من بيت المريض saking omahe wong kang lara معه sartane man. ويدخلون lan padha mlebu sapa سبعون ملكا إلى بيته maring omahe man. Barang sampeyan balik ya, barang sampeyan balik ya kuwi malaikate padha melu sampeyan, padha melu sampeyan, mengko bareng-bareng manjing maring omahe sampeyan ke malaikat rahmat ya. Akhirnya omahe sampeyan dileboni malaikat rahmat. Alhamdulillah, ketekanan malaikat rahmat sehingga omahe tambah barokah, tambah adem, tambah kepenak, dadi بيتي جنتي, rumahku adalah surgaku. Kene wong gelem tilik wong mriyang sing soleh, sing bagus. Sampai digindili malaikat, 70 malaikat, hingga malaikate mau padha manjing maring omahe nyong sampean kabeh sing gelem tilik wong mriyang. Paham ya? Nah. Bismillahirrahmanirrahim. وقال ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم. عليه muga tetep ing atase Kanjeng Nabi السلام ta keselamatan. لم يزل ora lebar-lebar sapa man iku في محرقة الجنة ing dalem taman surga. Jadi wong sing tilik wong mriyang ki tidak, apa namanya, putus-putus. Terus orang itu berjalan di taman surga. Enggak boleh tilik wong mriyang ngomong nyampe di taman surga ah. Ya. Di taman surga. Ya tilik wong mriyang. Jare kan nang hadis ki jare wong sing tilik wong mriyang kuwi berarti berjalan di taman surga. Berarti nyong ape aring taman surga. Ya, jadi sampean tilik wong mriyang ki ana manfaate, ana paedane iku sampean masih berjalan di taman surga. Dieling ya, oke. Oh, jadi masih medit. Tilik eman-eman, nggo duit eman-eman. Oh, dhewe kepen tiyang tilik wis senengen kok, ya. Karo kanca aja eman-eman. Ya, nggo ibadah men sampean oleh pahala. Contongane ditiliki gelem tapi ora gelem niliki wong liya. Oke, berarti modelnya apa? Gelem ngrokot tapi ora gelem kekrokot. Gelem nyokot tapi ora gelem kecokot. Gelem jiwit ora gelem kejiwit. Gelem mukul ora gelem kepukul. Arane wong kikir. Wa amma man bakhila wastaghna fasanuyassiruhu lil usra. Adapun orang yang bakhil, yang merasa kaya, maka akan dimudahkan oleh Allah menuju kesulitan. Bakhil, medit, kikir, eman-eman. Wong dunya ape digawa mati kok eman-eman. Paham? Dan harta yang kita sedekahkan itu akan diganti Allah dengan ganti yang berlipat ganda. Ya. Sesuai dengan firman-Nya Allah, matsalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamatsali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Perumpamaan orang yang menginfakkan hartanya di jalan Allah, menginfakkan hartanya untuk kepentingan agama Allah, ya, itu seperti perumpamaannya biji yang menumbuhkan 7 rumbai dan setiap satu rumbai terdapat 100 biji. Berarti dilipat gandakan oleh Allah sampai 700 kali lipat. Kula tidak ada sejarah wong sedekah dadi melarat ya nono. Orang kalau rajin sedekah malah tambah barokah. Rezekine tambah mumbul. Sebab seneng sedekah. Wong sing eman-eman, pelit, bakhil, medit, maka apa? Fasanuyassiruhu lil usra. Allah akan mempermudahkan orang itu menuju kesulitan. Wa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra. Adapun orang-orang yang memberi, suka sedekah, wattaqa dan bertakwa kepada Allah, wasaddaqa bil husna dan membenarkan dengan kebaikan, fasanuyassiruhu lil yusra. Maka Allah akan mempermudah orang itu menuju kepada mudah, digampangake rezekine, ya, diwehi barokah, ya, urusiane barokah, rezekine barokah, anak-anake barokah, jadi anak sing soleh lan solihah, mergane seneng sedekah, seneng sedekah. Paham? Mula aja dadi wong sing medhit, eling-eling. Sugih ora, medhite minta ampun, Masya Allah. Sugih ta mending kok ya. Sugih ora, medhit. Ya kata sedekah piro aja dongane. Nah, ini ya. Jadi orang yang mau bersedekah dan bertakwa dan membenarkan dengan kebaikan, maka akan dipermudahkan oleh Allah menuju kepada gampang atau dipermudah oleh Allah jalan hidupnya, rezekinya, barokah umurnya, barokah keturunannya, diberi kesehatan oleh Allah karena suka bersedekah. Paham ya? Qala alaihi salam a'idul maridi ya'udu fi rahmatillahi ta'ala wa idza jalasa indahu in ghamasa fiha wallahu a'lam bis-shawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.